Wis. Ini majabripin be wis. Apa sih? Sing mati ditekuk we kedanjing nang kakin. Ditekuk. Ditekuk wi. Sementara kian. Sementara. Engko disuceni ning Masjid Agung. Ya gampang kok. Engko mengkubur ade ganti katile ya. Ganti katil. Kian sementara ditekuk we. Kon ngrekung telingan Gusti. Wis kono. Pengulas. Gawe. Wis sedang kok. Iya niki sing diangkat kian. Niki Pak Yudhe. Yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus diangkat ya. Yo. Lawane. Lorot lawane dikit. Rumangsa. Ning kono dhuwur, wis dhuwur. Dhuwur. Oh, wis mancing tur wong ekek. Wis. Anu lawane coba. Dilempit mana? Mati pada keter ya. Iya. Gatok untuk iki panik ni wong ngerti bumbri biak kira ngetanya. Aduh, belak cot pecah. Rai makai cot pikiran makanya bocah. Yang beri vendor, rehing waktu nang iki kan mati di gedung cima. Wis dancing lah turu. Wis. Aja pada guyon dah. Tadi dibuang menti waktu nang iki. Nyatet blis sembarangan sampean mah. Ih, masa wong mati nyokot. Kegepit gunung paling. Ai dudu nyokot dudu. Masa wong mati nyokot. Kegepit. Iya. Dadi kin keluargane amber merundingin apa priwe? Ya enak-enake keluargane anak putune kok kon meneh. Ya gini aja ning kene bakal muntang keluarga mono. Sor. Sor. Wis. Wis ro. Coba mer. Ai kan siapa aja? Ika siapa ika? Ih, wong wadon. Wadon ku wani-wani mah. Warana ge ku, aja oli mancing-mancing brenek. Kok kemetu mah? Nyerepeti tembok, nyerepeti pusaka, wong wadon siapa iki? Hei, iku coba iku kokon mrene. Noh, aja mancing-mancing. Bocah iki. Tembok-tembok nyerepet diapakaken? Bisa kejimat bukan? Gunku umum memang godot. Buh, kita gak keker anak bocah wadon mancing-mancing kaki. Ya artinya ada masyarakat tanah putu teka. Di gedung cimat segala apa? Oh, iku ana sing lanang. Oh, kirma kaya sambar-sambar pamlik. Punten Gusti. Siapa sih nah? Kula anake Rama Kuneng. Oh, anake Kuneng. Oh, Sungging. Si Sungging. Iku lagi apa iku? Eh, arek iki siapa kene? Niku rapi kula. Aduh, iku juara itu arek. Aduh. Ngeratak iki. Lagi apa, Pak? Lagi apa-apaan? Wong wadon rata. Lagi apa-apaan? Mau negajah melu, aja melu. Di gedung jimat gini. Diburu ni kapa? Hah? Tanggane kula. Bakal mulut dan mata kabeh mas. Terus? Terus jadi kana jadi gedung jimat tu je. Akhir pusaka. Terus ning kanane priwen. Ya terus je di kuneku pusaka itu. Di peret, di mek, kambur haup. Terus yang kambur. Kambur apa kudu? Berapa sih? Barikali sugi. Loh, nomor sebaikan. Menek Mas. Kuwon sing diharomaken. Kula karo sampean wis lawas rumah tangga beri duwe anak-anak. Kamper duwe anak beri ben. Katil jimat. Katil jimat. Bari jage dire. Disangka jimat katil. Waduh. Ih. Eh. Rum, kudining rum. Jaluk karo punten Gusti, punten Gusti. Nggih. Dudu jimat kin ke dudu jimat dudu ten Gusti. Wong ana ning gedung jimat. Ya katil biasa katil. Wadah wong. Katil. Katil biasa. Katil liwil. Iya katil liwil man. Oh. Barni jimat. Punten Gusti. Maklumlah wong pedusunan. Cok pengen dodok kabeh dodok. Diwarakaken. Kulane pengen duwe anak. Ya masa pengen duwe anak jaluk kene katil. Diwarai pengen duwe anak. Ya bukan bayi berkaromat. Ini gatenya apa manis lanang Rama meneak kudik
Dodok, mana dodok? Dodok. Iya, dodok. Pengen duwe anak kula. Wah, pengen duwe anak aja njaluk ning katil. Njaluke ning sapa? Jare wis duwe laki ya njaluk ning lakine. Kulane gabuk. Hah? Jamu, jamuan teman-teman beli dadi-dadi. Bapak warakna jamune apa? Carane priwen ya? Wong loro kudu salat pangan kangkung. Weh, gampang. Kuwi mone kang sering gecok kangkung. Ya mau ben njaluk ning jimat katil maning ya, Mas. Wis gampang. Kangkung-kangkung sing dibedoloyo de gede. Ya duduk, dicowel. Barani sayuran, dicowel. Duduk kangkungku wenduduk. Dirumbah, dipangan mentean. Duduk, duduk. Kanggo tek. Dadi bakal wong pengen duwe anak sirake rumah tangga ki wong loro kudu salat mangan kangkung. Diusang aseng duduk kangkung sayuran. Maksude sira sing wadone sing sering berkangkang, lanange sing sering berkungkung. Oh, angger bae diwulak-walik ke bidadi-dadi. Wis kin rokok kena, dodok ape dodok. Di sini ramane ku Mas. Ramane sampun mlebet. Diwarakaken. Ramane piye? Dodok dodok kien ki katil ki duduk katil jima kien mulane sirat dikon mainnya ki katil ki waku neng araning sejrone katil kien lagi apa ramane konoku wong tua nira ki wis mati. Hah? Rama mati mati jare jaga gedung jima ya mati dadi rama nani kene rama wes ya ma ya ma iku katil bleot ana wonge dikoro-koro entek kok gawe maning bocah loro wis mulane kae wis ayo digawa digawa ayo digawa wis tang sugi ya wis sabar ya mengko delengene kana ning Masjid Agung ya pandi suci iki. Iya. Yen kamper aja pada nangis supaya aja kelingan. Gluduk kono ping telu. Kamper apa Gusti? Kamper sira aja kelingan. Kelingan. Terus gluduk. Ayo rum gluduk gluduk. Rama. Kampur Rama. Iya iya. Gluduk kono. Kampur Rama. Rum jake rum. Rama. Mana maning? Rum, Ruh, mana terus? Terus perangkang, Rum. Terus. Iku sungging anu kune meluan mandurku. Khusus keluargane Pak Eta wong sejen gedhe. Khusus keluarga. Iki sik kene meluan. Ya saking bae, Mas. Amber kitane aja kelingan. Ya wis ora apa-apa. Ayo madamani. Yo, wis wis cukup cukup. Wis cukup wis. Rama. Ayo diangkat. Ayo mana? Ayo. Gawa. Sikile lebanti sikil. Sikil ning ngarep. Eh. Eh. Bakak kene madhep mene sampeane mana? Mana? Wis bakanu sampean wis mana? Ngalai mana? Angel temen diatur rek. Allah, oh, iku Rama digeret-geret priwe niku. Dor, priwe mandor ki ngatur iki. Eh, sikile ning arep sikil. Sikil ning endi sikil? Iki sikil kene iki sikil ki. Puter, puter. Puter rek. Hei, sikil ngiring kene puter. Ya, hop. Hop. Iku iku iku. Iki kaya kiki kan muter-muter. Aduh. Wis, mana jalane mana? Ya mumbaikane madhep mana? Hei, sampeane madhep ene. Mene, mene. Wis bakal nang ngalai mana sih? Mana sampean sing ngalai? Iya, wis sampe gelis. Sampe gelis ah. La ilaha illallah. Wis. Wis bujareng kono loh, bujareng kono. Aduh. Yang ramah. Wis, wis kumpul-kumpul. Gusti Rama kowe yang mulak-balik ya kana. Iya, dadek. Kowe yang pakuwu. Pakuwu siapa? Yang ngatur wong sedesa. Iya. Ngatur wong papat kangelan. Iya, saro bener ngatur. Iya. Kabeh manusia dutang pati nih ya. Aja diketuni berarti waktu nang iki mati deh ya sebagai pahlawan.
anar digawa mendiramak. Ya arep disuci didingi. Moko dikubur ning Gunung Jati. Salatane teng pundi? Masjid Agung. Nah kone dianak kena melekan beli kuning tali ini. Lah ya melekan jadi Masjid Agung ning omah panggonane wakulem. Ning omahe kula. Iya. Aduh jabure beli duwe, gulane beli duwe Gusti. Disumbang to. Wis aja pikiran kanggo jaburan kesore melekan mangkos sisita. Beskuit mawon lah Gusti. Aja beskuit. Bon. Keripik melinjo. Kuna kosok keripik melinjo kenaten kunku. Dadi maka kemitan wong mati jabure kolor ijo. Murah pun iya murah meriah. Wis aja khawatir Gusti. Punten Gusti. Iya. Kula sedurunge mlebu ning Cirebon ana salah sijine tamu mancanegara Gusti. Tamu sing mancanegara. Nggih. Harapan apa? Harapan meminang malah sen ngrusakke ning wilayah Cirebon. Meminang lamar. Nggih. Lamar siapa ya? Sekar Kedaton. Bahkan terus ketemu diomong apa? Dia tak pertahanakan kula ya. Waduh ngamuk nih bangunan Cirebon nih Gusti. Lah rusak Cirebon anak sing rusak. Nggih. Wong endi kun wong endi? Wong sing endi? Seberang kana lautan. Kurang ajar. Eh aja pada meneng bae. Cirebon anak sing rusak iki. Manusia biadab. Aja buru-buru kok dingin. Aduh Cirebon anak sing rusak iki. Iya sing rusak siapa? Ana wong tamu sing anak-anak. Ning endi? Mbuh jare bocah. Lah ila Gusti Mandor, kula laporane ki durung tutu. Oh durung. Durung wacana jan cabut keris. Engko wong mademu. Janjingna Gusti lah. Iku beli mancing-mancing Gusti. Lekuk. Ketekuk, ketekuk. Lilit mar Mardianu mar wakas mar. Awas tarik mar lilipane. Iku jelilipe iku. Kinapane kini? Lilipane. Kini makini beleknya sampean iki. Bebodok iki. Oh Gusti. Terus tamu mancanegara iku sing mademu. Wong mademu. Tujuan arep nglamar Sekar Gedang. Nggih, sedangkan agamane sejen. Iya. Malah setak pertahanakan kula wah, bangunan rusak kabeh. Berarti Cirebon Kalora dirusak. Nggih. Pripun, Don? Gusti Pangarepati. Iya. Aja tinggal diam. Iya. Kita bertanggung jawab kanggo kelestarian Cirebon. Itu mandangi wong-wong sumademu. Aja sampai mlebu ning Keraton Cirebon. Ayo, Kadang Pinangeran. Ya, ditangkal wong-wong pucaking kabeh. Kurang ajar. Ayo, Mas, hurum. Padang Pinotor ewa pening badan kula lalalalala bener. Eh kebakaran Cirebon. Eh Cirebon kebakaran. Eh kebakaran Cirebon Kaloran kebakaran. Eh emak kebakaran. Eh Melayu. Dariam Melayu, Dariam! Dariam Melayu, Dariam! Geli, Dariam! Geli! Geli! Geli, Dariam! Allahu Akbar! Selamatkan kami, Allah! Gusti Pangeran Pati! Lah mun isung nulungi berarti kebakar kabeh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Eh pada weruh beli. Apa? Weruh beli. Weh weruh weruh. Ya Allah, omah pirang-pirang kebakar. La ilaha illallah. Berarti bener-bener dudu becak tapi nyata geni iki. Geni apa geni ya? Geni dudu geni ajian dudu geni apa? Omah kobaran dudu. Paling bener ada sing bakar. Berarti bener laporannya sungging. Nah. Ini bebarang ngamuke wong saking mademu pengin ditodongaken di Keraton Cirebon. Dadi priwek iki priwek. Ya kudu nguleti banyu. Disiram ditulung. Wah, ya ben mati.
sampean ki Gusti Pangeran Pati aja mintel-mintel mawon lamun geni jumbaraken pesisir entok yen mengkurang bener mandor jagian dituwi raya Cirebon sengaja isun anggocok bumi sengaja nguncelang segara andatekaken udan salamangsa ajib geni kang ora lumrah ketene. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Allah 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 Akbar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Banyu! Udan! Banjir! Banyu! Udan! Banyu! Banjir! Udan! Gede! Udan gede! Geni mati! Geni mati! Geni mati! Udan! Para kadang pinangaran jelas kelawan nyata pelaku deh ika pelaku deh lakala bener-bener Wong Jawa medit-medit ditakuni jalan maring Cirebon bae pada angel-angel sampe ngetuk nebakar kabe perkampungan jelas kelawan nyata pelaku ini kanggo klambi abang pinangaran digedek ayo wahai prajurit-prajurit mandemu wis mandi kepalang basah dihancurakan rakyat-rakyat tanganan ingin punggen sapa kawitan gawe lantara. Pantes temen rupane leren lirik kadang pinangeran aja meneng-meneng ya terus kewajibannya sampean dihadapi babae arane wonge ayo rupane sopan santun ngomongnya Maju ya. Sapa wonge iman pada kedanan iya Dodol emang
wong deret tuh deret matamu. Bangir maju. Iya. Rupane maju nih. Mamaleni. Iya. Matane. Iya. Mamaleni. Iya. Aduh. Wonge ayu. Rupane. Iya. Pantes semangat Edanan papai wawak sar mamai wawak kedi ning bota wadoh sing nembe umur wanita sabar bene maju maju. Jadi sing mademung sabu. Sing mademung. Isunya dari orang ana untunge wong peperangan. Bahkan akeh sing dadi korban. Wong mademung. Baka perangnya wis kucar kacir daun nyerah tembe ya dudu mengkonon sawise dipikir ki wong langka untunge langka apa mader kiki jodoh sampean ki goro ki jodoh angela wiki bakal ngelawan mademu ma soale senjata perlengkapane wis siap anom riem bom rudal anak kabeh bakal ning mademu. Eh, pinangeran ku duduk kalah, duduk, tapi kalah. Wis. Ya masih nafsu pula mang Gusti. Wis, dari aku be kalah ya wis ora apa-apa. Dadi sampean iki nglamar kanggo sapa? Lamar kanggo sesembahan Prabu Utara. Sing dilamar putri Sekar Kedatone wong Trebun, Kanden Asma Angrumsari. Angrumsari. Ya Gusti Sultan wis nembus, wis krungu. Masalah jodoh aja gawe ribut ya. Hari jodoh mah karo sapa bae. Apa maning karo wong mendemung berarti memperat tali persaudaraan, menggalang kesatuan lan persatuan antara mendemung lawan Cirebon. Dadi diterima beli penglamar iki. Ya mung bae sampean adak-adak bakar ning desa. Gawe geger ning desa. Ya bungan sapa? Ditakoni dalan marang Cirebon bae akeh pitut-pitute. Mana dalan Cirebon? Mene dalan Cirebon? Mene dalan Cirebon ning endi? Langsing saya stune. Ya sampean ora langsung bae tekan ing kraton. Ya justru lamun weru dalan. Iya. Dadi kanggo nglamar Sekar Kedaton, yeah. Kanggo Prabu Mademung, yeah. Pimpinan sampean. Iya. Yeah. Kanggo Prabu Utara. Endi penglamare? Anak. Penglamare bisa wae. Wis. Duit-duit e godo. Aja watir bakal dilamar ning wong Mademung mah. Aja melang digawe sengsara. Bahkan mademu keceluk muluk kebeja kepala warti wong suki melawat dunia. Iya sing penting wong jodoh iki suka kelawan terima. Ya jadi mikar pak gede sing kaya iku jodoh antara mademu. Lah iya penglamaran lawane goro kira-kira kotak oh
gawa kapal tak sampean gawa salah suicinya kapal kapalnya kong gedenya luar biasa masih anak beli gue ngelamare wah ya masih pirang-pirang oh maksudnya kira masih salah suicinya deh pak eh apa isinya mas pitis intan permata iya iya soalnya bok penawa ditakori apa pak ngelamare jadi emas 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 murni murni ukurannya ana sing 4 likur karat ana 4 likur ana sing 1 likur karat ana ana sing 17 karat 17 ana 17 ana bahkan ana sing sekarat mereknya merek apa gambarnya gambar kadal sekarat kadal iya tapi ya kebak seperti gini kebak seperti diterima ya bilang ya terima Gusti iya diterima penglamar sampean sing mademung diterima iya ingsun atas nama pemimpin Cirebon tapi iya iya geser ya sing mau dilamar iya aja sembarangan mangsa kuata digotong digotong wes loncang sampean wong loro kula dhewe kena puas asal gawah didungil didungil wes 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 bisa ngale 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 cakingane langkung loh mana mar mar mana mana ora kena bodoh mungkin iki anu ora kena bodohan nanging prayoga kaken iya iya gede penglamar nembe bae diterima ya syukur masalah kawin mengko aturane saking Cirebon sing atur ya dadi sampean tinggal nunggu ning perbatasan ning pesisir sebelah kanan ya kita nunggu ning pesisir Mademung iya maksudnya sing kanggo tetenger bok yeah. Penawa mengko ana pemapagan saking Cirebon tetengere ana perahu kencana sing layare nganggo sutra warnane abang kelawan putih berarti kun pemapagane wong Cirebon pemapagane wong Mademung pada-padane Gusti sesembahan Prabu Utara Kedau Jodoh yeah. Nunggu setekane perahu kencana yeah. Kang tetengere layar layar sutra sutra sing warnane abang kelawan kelawan putih yeah. Iku berarti pemapagan saking Cirebon. Ya wis, ya. Ditunggu ya ning pesisir Mademung. Ya. Selamat tinggal Waterboard. Selamat jalan. Jadi. Lamun sing mau lagi ketemu diterima Pak. Kok ya mung bae sampean ku mau ike lagi kadang pinangeran buruh anak takkan peperangan kok. Ya mung bae sing sedu wong tua nek hari iki kan aturan saking Gusti Sultan. Oh mekaten. Iya. Lah saiki kanggo jagan di gedung Cimat bengi soki iki sapa? Ya, ya duka. Iki aturan saking mandor. Mandor iki bahwa wong sing pekandangan. Pekandangan. Wajib buku. Yeah. Oh, si cebuk, wa cebuk angrum, wa cebuk angrum. Wa cebuk angrum ki bakal jaga. Usia pada karo wak uneng. Ya. Oh, Ayo, pada ning pekandangan jemput wa cebuk angrum. Mangga. Mesemewe di Gunung Jati di tandangan kota Bandung di tandangan kota Bandung sana jadi istri sadati Bapak Warti Midutas Winahe amit amit lamun di Bandung amit amit lamun di Bandung Pangeran Macan Ucul sampun lali siapa bisa gulung tidak di gulung berkibar Idris siang duwe jam boleh siapa bisa nolong kita ditolong men terima kasih ditolong terima kasih Sutawati
rasa kena seneng lawan bahagia. Walaupun Sutawati keparingan urip, diparingi urip menengening rakyat biasa, rakyat jelata, bisa dikatakan wong sing paling miskin. Tapi atine isun rasa kena seneng kelawan bahagia. Senajan ramaki jebuk angrum ngempani anak loro, Sutawati kelawan kakang Suta pegawiane dadi tukang pande, tukang gaweni golok, tukang gaweni pacul. Pemuda terkelas matur kesuwung, tukang gaweni pedang tombak kelawan keris, bakatan ana singongkon tentune ya oli jajan oli pangan, bakal langka singongkon ya mangan apa ketemu nih, tapi sing berasa kena isun kayane bahagia seneng. Senajana kelaparan pribasane mangan dadak luruh bahagia atine Sutawati, karena kakang lan kanjeng Rama selalu perhatian eman kelawan saya. Pemuda terkelenges sampun nyeramu, Kang Sayet bos rasi matur kesuwun sanget, senajan regane panggalan ing pati bebangan, bapai wawan mamai wawan wong junti kebon sampun lali. Kakang Suta selalu perhatian apa maning Kanjeng Rama. Aduh, rasa kena bahagia Rama. Biasane Rama bakal wayamene wis bali, Sutawati wis godhog wedang, wis godhog golet kanggo sarapane Kanjeng Rama. Pangeran Macan Utsu nang Idri sing duwe jabuwalan sampun namu. Mudah-mudahan bae benjang mengko sumpai isun, lamun ingsun duweni sesandingan, toline ingsun arpan sayang kelawan Kanjeng Rama, kelawan kakang, karena isun bisane semene, bisane weruh ngerti ning segala-gala, karena kenang bimbingane Kanjeng Rama lan kakang Suta. Kedinginan pemuda terkelang salam spesial kanggo Mas Tepos, Mas Tepos, Mas Tepos sareng Kang Lurah Anyar. Mas Tepos pemuda saking Los Vegas, Los Vegas, Mas Tepos, Mas Tepos di pai jalan. Salam spesiale kanggo wong kiosik, wong kiosik njaluk lagune Naktu Batin. Atensi ini datangnya dari Mama Luki, Mama Luki, Mama Luki, sareng Mimi Luki. Minangka bos sayuran njaluk lagune apa kene? Irenge walet tak kene apa? Ya wis kaya kon lah. Pangeran Macan Ucul
njaluk lagune keblangsak. Pangeran macan ucul. Buat pemuda lan pemudi alap malam, alap-alap malam nok kulitek. Prabisma sor pelem njaluk lagune mabok motor ana ning kene sor pelem. Mas Badak, Mas Badak, Mas Badak, halo Mas Badak, sedulur dewek Mas Badak. Aduh, di pedalan ke Nanang Badak. Sarang Nanang Ade, Kang Ade, Kang Ade, sedulur dewek. Sarang Bapak Tono, Bapak Tono, Bapak Tono. Salam spesial kanggo ibu tuan rumah lan bapak tuan rumah. Sering jaluk lagune akeh dari sisi Penang. Jangan sembe juga. Pengen ya Penang. Mas Tepos, Mas Tepos. Pemuda sakit lebih gas di pajangan Mas Tepos. Mas sadar, sadar. Najang duda ake ake ayo kan tepos eh kan kurangar mas tepos kan kurangar ini ganteng ganteng mas tepos kisu kisu kia kan kurangar. Yang dismesen Pangeran Macan Ucul, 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 jadi asik kepala Pangeran Macan Ucul, Pangeran Macan Ucul. Kamu udah terjadi.
Vegas, wong Las Vegas, anggura anyar, wong Las Vegas, waduh, ya kang, ya hancurkan, hancurkan pembunuhan, pangeran macan ucul, pangeran macan ucul, pangeran macan ucul, ucul macan, selembur, wong Las Vegas, wong Las Vegas, wong Las Vegas. Kita kadangan tempur beras dengan Arpan nyembeli ayam lumayan diperceki. Masya Allah, ya pemuda Las Vegas, wis Rama durung teka kakang durung balik. Waalaikumsalam. Ngapunten kula Rama. Mbak Yesus Sawati. Sipun di Ramaku. Ya biasa pegawaiane Rama kok. Saking eman kok kanak-kanak. Sutawati wonten rejeki Rama. Oleh rejeki. Apa dol sabune payu kabeh tak konon wis didoli kabeh. Sanes. Oli dipai sing batur-bature Sutawati. Pemuda sing Los Vegas. Sareng Kang Badak. Okelah batur-bature Rama. Tuli nempur beras ya Rama. Dadi siraku usana sing nyewaki. Meskipun ora Sutawati ku Rama. Aduh, eling-eling anake Rama jebukang. Ya pantes bae pemuda sejen seneng karo sirat. Pripun sih? Ya kaya-kaya semono mah ya ora kebuang-buang. Nanging welinge Rama bergaul kena bergaul nanging sebatas wajar. Kudu pisan jaga diri sebab siraku wong wadon. Mama Leni mimi enok liang sinduan lama ireng. Baka wong wadon ibarat piring beling lamun murak pecah lakar gane. Piring beling Rama. Apa nih ku artinya Rama? Ya artinya wong wadon bakal ana sing nodai mengkone regane murah dipandang rendah ning wong lanang sejen. Astagfirullahaladzim. Udah diajak kaya konen ya mulah nih ramang wanti-wanti. Sing hati-hati akan saya pergaul yai. Gala sutra nir palendang bulane Rama jebuk angrum me temen-temen ora mengenal udan ora mengenal angin orang nganggulu kelawan apa sing dadi kewajibanane Rama jebuk angrum selama mengabdikan diri dening pemerintah Cirebon iki kayane Rama ora dipandang rendah
selalu wong Cirebon kelawan apa sing dadi kewajibanene ari sebenere meramake pengen pensiun pengen wis menggawe wis jelok ngalung kaya boten si Rama mengkone lemen Ramane mari jadi pejabat yang ngabdini wong Cirebon sih tuline sutawati ini kelapar. Ya jawa hatir karyane Rama jebuk gangrum ning rumah kora meneng gawe salang gawe keset gawe sapu maksudnya mah kanggo nyambung-nyambung ekonomi. Iya sutawatine kepengen nyandang kaya batur karama sepone matur kasuwun pemuda sarkenes sampun nangi bulane Rama ngomong kayang konon bayi Rama kuduwe anak wis gede yang peken emang Rama kia ngajok kena sing dadi anak nanging kakang Ira melaka pikirane ya buktine umah kaya kanggo setamplat bakal teka terus mangkat teka maning terus mangkat orang kamper nih umah iya namanya kakak. Rama assalamualaikum Rama. Waalaikumsalam kakang sutai teka Rama. Danan darah papai wawak mamai wawak sampun lali tak singen disiraku wayamene nembek balik tas dolan dolan ora bosen-bosen singaran dolan wong mencak kira-kira belajar mandiri belajar kanggon jung-jung wong tua Rama ki kondisi wis tua yang cang priwen tan priwen siraku mugi ada di weruh maring Rama jebuk anggrum senau saya kula sahabat internet selalu dolan-dolan kali rencana sanes mawon kula bergaul kang boten wontenipun manfaat anange mama enok leni mimi enok liya sampun lamun kula niki ya ngilari solusi kula selaku wong enom hari wong enom iku pemuda hari pemuda iku masih dawa jangkauan benar benar artosipun dituntut rasa tanggung jawab di samping ing sejroning keluarga mengko penjang lawan Gusti. Moga dituntut tanggung jawab selaku hamba masyarakat mari pemerintah. Saat saya ini mugi ada di weruh mari ngeramah jebuk anggrun. Iya. Yen sulite lapangan kerja kang semakin meningkat populasi penduduk kang semakin padat sehingga akehe pengangguran sudah omong anak ing sejerone pengangguran. Oh bener berarti cita-citamu iki bener-bener kanggo kelawan tujuan
membangun ekonomi ananing sekitar wilayah Pekandangan. Ya dibentuk koperasi. Sebab wong Pekandangan ki dikaryakan ing Rama ketekupai kerajinan segala macam. Apakah itu bentuk sapu, salah, lamun dikumpulakan tuli didol ning pasar lumayan. Artosipun bisa memakmurkan daerah-daerah. Lah konon lumayan. Iki mengkeneng. Sreling Rama ki jebugang rum masih duweni kewajiban karo wong Cirebon. Lah ngantuk iku Rama. Pirang tahun zamane iki Rama ki sebenere mau wis pengen pensiun. Mung cuman wong Cirebon ki ya masih kelingan kelawan apa sing dadi kewajibane Rama jebugang rum. Berarti Rama iki senajan wis tua masih dibutuhkan tenagane. Masih dikaryakan. Ya lamun sakgeje Rama. Rama sampunlah wis sepuh. Dados mungga Sang Bagaskara wis kumiwang ing pengawal kula. Iya. Ya arep sapa sing nyambung watang abutu? Lamun dudu suta selaku putrane Rama. Lah sing dadi harapane Rama ku mengkonon ker suta rening kosore ku sore Jumat kliwon. Ninggang gilirane Rama jebukang rum ger. Giliran pripun Rama? Ya giliran jaga tugas jaga gedung jimat ana ning Cirebon. Jaga Rama. Ya jaga biasa kewajiban ing setiap bulan tepate ning dina Jumat kliwon dadi sewulan sepisan gilir gumanti ana ning abdi-abdi dalem ana ning Cirebon termasuk Rama jebugang rum. Jagan gedung kejimatan Cirebon. Iya. Astagfirullahaladzim. Kakang. Iya, Rey. Rama wis tua, Rama. Ya senajan tua gayang duweni kewajiban lamun Rama beli merana pasti Rama ki oleh bendu bayi. Wis Rama ditunda mawon Rama. Rama. Nuh. Agungipun pangapunten bilih kula dianggap lancang dumateng panjenengan. Bilih sakit mah diwakili mawon dateng kula. Oh, dadi sira pengen wakili Rama jebugang rum. Ya artosipun niki ngrupiaken satu kesempatan kangge kula. Edang-edang kula bergaul kali tiang Cirebon. Rama kan pernah ngandikan bahwasane lamun kula bergaul kari tukang sadian minyak wangi. Iya. Senajan ora oleh minyak wangi, tapi kan oleh ambune. Iya lumayan. Lamun kula bergaul kali tukang ngelas, senajan kula ora kenang genine, ananging kenang kukuse. Bener. Kula emong dari pemuda kang laksana kodok ing sejeroning batok. Artosipun boten wonten pengalamane. Tujuan Kang Mulya iku sudah. Ya wis lamun bener sira mengkonon mengganti segala kewajibane ne Rama ya Rama paring izin karo sira anger. Arep niya. Ya arep sapa maning sing ganti. Rama ki kaya-kayane wis ora sanggup. Lunga merana ki tenagane wis ngopo. Astagfirullahaladzim. Kakang. Apa? Sampai narapan mana makat? Wakili Rama. Arep makat gedung kejimatan. Iya, wakili Rama jaga gedung jimat. Masya Allah, Kakang Suta. Maksudnya? Napa sampean boten mireng ta? Apa sih Rai? Bawa ni gedung kejimatan Cirebon. Sapa manusane sing cuma gani gedung kejimatan Cirebon pasti balik karyarane baik kan? Oh sampean sing narapan makat. Hari sing diarani mati iku kulo nafsin daikotul maut rayi. Kabeh makhluk sing bernyawa iku pasti bakal mati. Sing diarani mati wali kuli umatin izal idha jajaluhum layas takilun saatan layas takimun. Tiap-tiap wong sing duwe ampekan iku pasti bakal mati. Bakal mati wis tuniba ajal wis tumerap iku ora bisa diundur. Kenapa maning diajuakan rayi? Lamun jare jam kon mati, mati mangsa urung. Iya tapi mati jare apa jare Gusti Allah Kakang?
tapi Susawati kubli rela bayi ajar bayi wadih wong masih bocah aja kandam rono-prono tuli ngerti apa sih siraku soleh Susawati ini krumu jari umur tangga batu Rama yang bawa gedung kejimatan ku angker Rama mongkulane melu Rama kakak melu jahat masih mendingan rayu membaturi Rama ngurusi Rama pakai esok digodokakan banyu ramai dijarangi ya jarang kayak ayam gua padam lodok ya dusi karo banyu anget kira segera kakak emang sabar ya ya wis jadi kewajiban ya ya wis segera wis wayah hewan cina kiyin kudu mangkat tapi sederhana gula pangkat ninggalakan pekandangan kelawan tujuan wakili Rama jajal gedung sini bulannya pun perbekalan sang panjang oh iya hampir Rama berkelingan Rama orang bisa bekali apa-apa mung cuman kian usaka lambang kejayaan ning pekandangan kiai setan kober was ngati-hati Rama non rampung dawuh pangandika Suta putra panjenengan paring izin badai tumrap datang maaf ayo ditinggal ya ayo iya kakang sing hati-hati ya kakang assalamualaikum waalaikumsalam ayo bayi Rama pengen istirahat awak kepada pegel gendos manis hitam di cewek tembang anak anak raja marapati ari hitam manis timbangannya wah sangat pandai membujuk hati pemuda terkenanya membujuk hati udah jangan supir sepeda penasaran yang turun laksana diri kan saya laksana diri belum balik jelik kesan tolik kalar najan besar nangis katoni bayangan nenek gato ning bayangan layan kang sat postrasi sampun pikiran sing orang-orang nanti bayangan sendiri kenang apa setelah Iskar kedaton deleng pemuda saking pekandang nganti pikirannya selalu nih pemuda pun bang anak pasti sebenernya karo perasaan itu apakah karena isun belas deleng wong masih nomar cuma ke aneh gedung jenis apa anak perasaan si jenis kok selalu bayangan Suta selalu menghampiri perasaan Iskar kedapa
padahal sucaku sapa Mama Eleni Mimelia Mimia Aci Gerti. Sebenernya ora perlu isun nganti duweni pikiran kang kaya kene, tapi perasaan ora bisa dibohong. Suta putra saking Pekandangan, sampean bisa gawe resan ing batine Sekar Kedhaton, bisa gawe ora tentrem ning atine isun. Ora bakal lali pengen ngomong tapi priwe carane, arepan tek parki tek ajak ngobrol perasaan dipantes isun wong wadon dingin, tapi lemon beli ngomong tentu isun selalu mendam perasaan. Ya masa bodoh sutaku siapa mau negan orang kenal, kenapa ada dipikir sing tuan rumah lana jaduk lagune orang dueni. Salam spesial kanggo pemuda apa kini Car Kelas, pemuda Car Kelas orang dueni kanggo tuan rumah lana. Iya tak ini bakal ditembang narpi sawer je pengen nih. Yuk nah. Kanggo tuan rumah lanang, jarene sindu lagu orang dueni. Masih dienteni, masih sabar nunggu. Kanggo ibu hajat, dan kabe masyarakat Jatiluwih. Kanggo bos Remairo. Nang apa? Sengsara sing kula terima nang apa langkah sing gawe bahagia ingin di kapan waktune sun bisa bareng selawat. Pemuda Carkiles mung bisa ngerasa kena pemuda Carkiles sun demen pemuda Carkiles beli bakar ilang sing jiwa ing batin cuma nangisi pemuda Carkiles duwe cinta ora duwe. Pemuda Carkiles sing dua lagu, pemuda Carkiles sing dua lagu, kanggo tuan rumah lanang, pemuda Carkiles, atur kesuwun, kanggo pemuda Carkiles, lan bapak hajat ibu hajat ibu hajat. Sambat Rong Joseph sambat kapan sun ora berdaya kang lurah anyar Rong Joseph pemuda Carkiles kaniaya temen nasi peng badan pemuda Carkiles bisa edan pemuda Carkiles penasaran yen ora laksana sedih rasane ngati pemuda Carkiles teglakoni pemuda Carkiles ningati wong apa wong
yosik sayang wong yosik sundemu duwe cinta ora pemuda Cerkiles maning diansu ayo wis kesuwun kanggo pemuda Cerkiles wong yo sike kendi kanggo Kang Lurah anyar wong apa kada pigelingan Kang Lurah matur kesuwun. Sambat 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 sunora berdaya Kang Lurah anyar Kang Lurah anyar takon anak sapa wong yosi kaniaya temen nasi teng padan Kang Lurah anyar bisa edan Kang Lurah anyar penasaran wong yosi yen ora laksana sedih rasane ngati kekelakoni Kang Lurah anyar nang apa Kang Lurah anyar sayang langkah sing gawe bahagia wong yosi sundemu cinta wong yo si ora duwe pemuda Cerkiles Kang Lurah anyar matur kesuwun Kang Lurah ningati sing bisa ngerasa kena Kang Lurah wong yo si sundemen wong yo si wong yo si Lurah anyar Kang Lurah anyar sing paling sayang Kang Lurah ning batin Kang Lurah bae Kang Lurah Kang Lurah duwe cinta Kang Lurah ora duwe ni Kang Lurah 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 matur kesuwun wis ngen pragat lagu niki dihibur kenang Kang Lurah gangger bae pikirane seger kedaton mikiri susta bocah kampung tapi najan bocah kampung gawe piyung yun ning atine seger kedaton. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Agungipun pangapunten sabudaya kelepatan lamun kehadirane kula ganggu maring cing ayu sekar kedaton.